Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Ridwan Saputra saking kelas 11 TPM 3. Kula badhe macaaken pranatacara siraman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya, sugeng enjing para pinisepuh, para aji sepuh ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha Ibu, para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudarsana. Saderengipun monggo kita sedaya memuji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat. Bilih ingkang wedal punika saged sedaya dinten Selasa tanggal 12 kita makempal wonten ing mriki kanthi kahanipun sehat wonten alangan setunggal menapa kemawon lan saged nganstreni adicara siraman calon pinanganten putri anak ayu ajeng Kusuma Saraswati putrinipun Bapak Heri sekalian Ibu Sulis, para rawuh bapak saha ibu ingkang tansah kinurmatan. Mboten kesuburan ing adicara siraman menika ingkang minengku gati uga ngaturaken panuwun dening sanggar rias Arta Makeup ingkang dipun pangarsani dening Mbak Arta Dalah Abi Studio Foto. Mugia saged neranani ing pangalih ngabekten katuran dumateng Bapak Dalah Biyung kinasih lengah ing damper ingkang sampun katata kanthi laksana Bapak lenggah ing sakiwa tenggening penganten. Saderengipun jinamas ing warih nimas calon temanten putri ing ngarsanipun Bapak Dalah Biyung kinasih nyuwun pangestu dalah nyuwun agunging pangaksama mring ingkang rama miwah Biyung kinasih. Awit calon temanten putri badhe lumedhet ing bebrayan enggal tangkeping asta sarwa sumebah ing pepadaning ingkang rama Dalah Biyung calon temanten putri ngaturaken. Rama Dalah Biyung kinasih kula ngaturaken sungkem ngabekti saha nyuwun agunging pangaksama sedaya kalepatan kula serta nyuwun tambahing pandonga pangestu angin kula nedhi dhaup walakraya kaliyan Kang Mas Aji Saka Wijaya. Bernini putraku dek tanpa pangabdimu wis dadi kewajiban wong tuwa loro manggura wetah kowe ya angger putraku. Yen ana nakale lan wangkaling anak iku wis lumrah, ora ana kalumputan sing kok sandang kalamun lega lila aku lan ibumu paring pangapura. Dak paringi pangestu anggonmu arep kejodohan. Tak dongakne mring Gusti Kang Maha Kuwasa, muga-muga bagya mulya uripmu sepulur nganti sak lawase. Senajan boten namung menika ingkang putra sumungkem ing pepadaning ing Rama Dalah Biyung, nanging raosning penggalih ingkang Rama Dalah Biyung satuhu beda. Tatkala sinembah pepadane padya sinadal mayang batine ranyah jroning wadaya dayuning nala ingkang datan sinayudan sate Mas Rama Dalah Biyung kunawa ngampek tumatasing waspa luh marawayan tumeh tintawing kanthi lumahing asta mring Kang Putra minangka pratada tumuruning nugraha bilih ingkang Rama Dalah Biyung ingkang sampun paring idi palilah miwah pangestu dumateng Kang Putra henggenira arsa dhaup palakrama paripurna ngabekti ing pebdanira ingkang Rama kakung Dalah Biyung kekasih Kang Putra calon temanten mring ingkang Rama Dalah Biyung lumapah tumuju sasana jamas pasiraman. Amris samekta miwah gangsal samudayanipun keparenga kula atur anunggal bilih ingkang badhe paring jamas pasiraman
semangka inggah menika para pepuden para peni sepuh pitu cacahipun panipih gunggung pitu amrih risang calon pinanganten putri tansah dikaton pitulungan kinasih ing sesama sinaket mring Gusti. Para pepundhen dalah kini sepuh ingkang kula aturaken kula wau inggih menika setunggal Rama Kakung Heri Yartono, kalih Byung Heri, telu Eyang Putri. Peparenga dumateng para pepundhen para panisepuh kasuwun pangesipun paring jamas pasiraman dumateng risang salon pinanganten putri. Setunggal ingkang sepindah paring jamas pasiraman ing Rama Kakung Heri Yartono kanthi kebak ing pangati-ngati sarwa sarwi binarung donga suci lumebering toya warabung saran duning sarira risang hayu ikhlas kadya siniram tirta suwindu maharani ayem tentrem sajroning kala. Ingkang kaping kaliburan kasuwun Ibu Hyung kinasih paring pangestu sesepuh secuci agi-agi marapagi ingkang putri kebak ing sutresna jinamas ing warih risang calon panganten putri waradin ing sasira saking pucukan rikma dumuting separeng ahayu. Telu salajahipun kaparenga ingkang Eyang Nun inggih Eyang Putri paring pangestu dumateng wayah kanthi pangestu suci diri karo paring jamas pasiraman toya suci perwita adi ketang tresnaning Eyang marang wayah saderengipun angguryur toya paring puji pandonga rahayu kanthi paring toya parwita saya sari magyu calon pinanganten putri hayum tentrem kadya pinarengan pangayuman risang hayoni mring ingkang Eyang dupi piaringan pemuji donga miwah siniram ing waris suci. Papat katurang dumaken mugi risang hayu saged kasawaban mring kawegidan miwah kawicaksanan satemah ing tembe saged kasil ing bebayan pakaryan. 5. Katuran dumateng Ibu Sulis paring jamas pasiraman mugi calon penganten putri saged breraken sun tuladhanipun Ibu. 6. Keparengan Ibu mugi calon pinanganten saged nular mring Ibu. 7. Ingkang pungkasan kasuwun dumateng Ibu paringi idi pangestu dalah paring jamas pasiraman mugia pinanganten putri saged ndherekaken mbangun kulawarga ingkang bagya mulya. Jangkep itu cacahe para pepundhen paring jamas pasiraman mugi-mugi suci lahir lan batine risang ahayu satemah medhep mantep anggenipun calon pinganten ing dinten bejang badhe nglampahi upacara suci serta sakral agung inggah punika adicara palakrama. Mawantu-mantu Bapak Ibu pangaturaken agunging panuwun ingkang tanda pepindahan muhung Gusti Maha Mirah ingkang badhe malas luhuring budi panjenengan sedaya. Amin. Secuci mecah kendi. Saklajengipun Bapak Heri paring toya secuci ingkang mijil saking teligi kendi pratala. Kendi wus ngarani wadah pratala atas lemah iringen toya boten pedhot meratan dari. Sepulur ingkang kalayan sepulur angger kagung kersa. Sepulur ing sendang bogam donya brana kanthi sejutan menika mugi-mugi risang ayu anggenipun badhe ngayawajib kalis ing budha rencana kali ing sambikala bangun rahayu kang bakal ditemu. Pangkas rikmati tilaksana salajengipun nung ing Bapak Eri arsa mangkas hikmaning ingkang putri
niat ingsun ngetok rikmamu nduk putriku, muga-muga dadi pranata yang sapuluring tuwuhmu wilujeng ahayu waje. Wiwit saiki putriku wis dewasa wal saka pangkon rama lan ibu. Pangkasan rikma widara ing mok tinampi dening ingkang ibu, mugi risang ahayu nyembadani kekudanganipun ingkang rama miwuh bu kidadene sasmata pangkas rikma nun inggih. Wiwit samenika risang ahayu samekta bawa pringa kelamun sampun keluarga mangkon kesabayan kalian ingkang gura. Kodhongan Rama kakung tumindak bebongan pungkasan ingkang paringi sasmita handuk bilih. Dinten menika Rama kakung saged mbopong putrinipun ingkang pungkasan. Niat ingsun mbopong putriku iki dadiya bopong kang pungkasan. Sebajure putriku bisa bawa priyangga urip tebayantan karo guruwamu. Kacukupan ing sandang boga bisa nemu mulya lan praharja. Nanem rikma niat ingsun nanem rikmaku putriku kabeh lalakon kang kepungkur wis kependhem namung tukula kebajikan tumapring bebrayan rahayu widodо nir ing sambikala. Dulang pungkasan niat ingsun dulang putriku pamuji. Dulangan iki dadiya dulangan kang pungkasan ing sebanjure putriku bisa madeg ing pribadine dhewe nampa kanugrahaning Gusti dadiya pangiraman sasana sampulur ing selawase widodо nir ing sambikala. Sadedawet kawu Bapak Ibu kawurian Bapak Ibu Heri sampun miwos saking pati Heri ngidit wakul minangka wadaning arta asli sadedawet. Dene ingkang garwa nenggih Bapak Heri ngastana sangsa kang saweda paring pepayung mring kang garwa. Atese dadi wong tinitah kakung mono kudu bisa paring pengayoman mring ingkang garwa amrih ingkang tinitah wadon ayem tentrem kalis saking wis sumelang. Sarwa-sarwi Ibu Heri mundhut dawet kaaturaken Bapak Heri. Bapakne piye rasane? Enak tenan Bune. Rame anggerina antri samya mundhut dawet dadiya prantada kelamun ing dinten benjing rawuhipun para tamu antri dadilir kadya kang samya mundhut dawet. Sarwa-sarwi mirah anggeripun Ibu Heri sadedawet ayu manis ing rasane. Mila samya suka pari suka ingkang samya antri badhe mundhut dawet boten wonten ingkang kuciwa ing rasa suka ing nala. Kajawi punika senajan dawet ugi dados pranata bilih Bapak Ibu Heri suka dening mring sasami satemene sapa wonge murah mring sesama bakal pinaringan murah mring Gusti kang Maha Kuwasa. Makaten napa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika boten kasupan kula ing mriki minangka sesulihipun ingkang gamengku gati ngambali atur sugeng rawuh sinentan atur agung panuwun ingkang tanpa pepindang rening panjenengan para tamu sampun minangkani pamundhutipun Bapak Ibu Heri. Para rawuh para lenggah dene kula nindakaken urut karajanipun adicara milai purwa dumugi paripurna tartamtu kathah kekiranganipun ugi kekilapan kula mila menika kula namung nyenyadong lumunturing sing samudra pangkas sama dumateng ingkang damengku gati ugi panjenengan sedaya labet budi daya kula menungsa nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.